tak toke lagu ini. Pambundutan Bopo ora sepuh Bopo Lasio gemantar ora gaul sak donya. Oper Genduk Tata. Ora apa lagu. Pinasti lelakon iki lamun wisa tresna bagane Genduk Tata. Wasik Wisnu Waras Tiga Putra Audio sing digawe juragane Wisnu Waras keluarga besar Bapak Sogol. Spesial kagem Pak D Sastro ugi Mas Tarno Tania Jaya Mas Manusia Bagong pemburu sinden. Pasir sugeng midhangetaken ugi pemburu-pemburu sinden ugi Pak RT Membo wonten ing Suatu Barang Mbak Mas Sastro Randy, barang Mas Sutarjo BG Mas Dapi Mbak War Mbak Fitri pokoknya sing menonton live streaming Mas Vino Mas Bacang yuk barang Mbak Sastro ora kae aku. Bang Ipul kembang tresnaku ayo Mas Kandar juragane luar biasa. Pailis piye Pailis? Yo Pak Lucy, juga tolis. Ya, ya, ya. Sitol Mendemle. Seleramu. Unggake sapupuh jaipong. Kami joget karo kayang.
Pupuh Jaipong Degindu Tama Gayang Giliani Tami Dus Selamat datang bolo-bolo Geligan, Gajan, Singon Ugi saking Bang Sri Padok, selamat siang Bolo-bolo juga Pepe ya mas Sapen puluhan Mbak Putra goyang patah-patah Kowe dadi koreografi iki sing iso diikuti. Koreografi sapenake. Ya cincing copot. Ya ora iso metenge kok. Mbak Tami, benjang meleh menawi dadi instruktur senam niku yang energik ya, Mbak ya. Energik ya, heeh. Ya energik. Koreografi oleh toy. Weh, ndase buta. Ditali karo rambute iki. Dipaku nganggo paku beton kok ta. Ayo. Kuwi nganu nek paku. Siap ya, Mas? Masuk. Mbak, kleru aku, kleru. Sikile Pak Kakak. Ayo, Mbas Tami ya. Stok sok nek rasa nganggo stocking ra apa-apa. Stocking apa? Stocking motif kembang-kembang kuwi. Piancen sikile ireng. Tami, ganjelmu sikile warung siji ning gulu siji dodo kaya susu kok siji ning gulu siji dodo iki ya nek. Madhep rono. Kuwi nek tayu turu kadang teko cengel. Masuk. Pungkasane takrimo lelakonku. Wah, kain. Mugi Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki. Terima kasih. Alhamdulillah hari ini Tami hamil dengan bapak kandungnya Degleng. Gatel kayaknya nek iso meteng tak roh wong ya. Langsung lekasan. Pentil ora gablek kok. Gelungan iso usul kondase.